sampean iki lho ujug-ujug gestrek ning ngarepku iki karepmu arep nyapa? Lho kok iso gestrek piye? Lah wong bojoku kok gandengi gek mesra-mesraan ngono modele kok. Lah kowe iki lho gandengi sapa? Iki sapa? Tenang yu, aku iki untuk sapa-sapa ni. Untuk sapa-sapa ni jereke. Paling yo simpenan ni. iki mung tak jaluk tulung ngepung kowe ku lho. Tekono-ono iki lho. Jaluk aku yang jaluk tulung takon ngeterne ya. Penake. Kowe iki sik bojoku aja aneh-aneh. Ayo mulai karo aku. Sak sirku. Lho. Ngono ku lho bali. Sapa? Tawanto. Gue ponakane Pak Lurah ndak apa-apa. Tapi yo paling tidak yo mosok iki bojoku lho. Iki mau aku mek gandeng tok tangane dek itu tanganku. Lah yo mesra-mesraan ngono ae. Nyapa? Pegel kowe, kowe pegel. Dong. Pegel. Apa piye? Ini sih tok ae. Cae wong loro sedukap sedakep. Aku lek kon jletate pinter guna gelem ket biyen kaya awakmu iki. Sing jletet lho sapa iki lho wong ning kene tekono-ono iki lho aku mesti karo kowe to Bu. Ora tau yo. Ora tau gang ngono kok e. Apal aku? Wis to sementing ayo mulih karo aku kowe. Aku lek sir mulih dhewe ndak karo sampean. Dhewe apa wong diterne iki? Lah iya, diterne mantu jaman ya. Mikiro nasibe anak lho, Blok. Wis tak pikir ket mbiyen lah aku. Desia tak pikire dhewe. Kowe mikiro cletetan wae lho. Muni yo to, Bu? Muni piye lah aku? Iki urusan Mario Cemplak. Aku ngrene prak iku apu sih. Halah yo blangkemen kuwi yang nyatu yo wong salah iki. Apa gelem lek kon ngaku salah. Ayo, Wan, mulai yo. Yo. Ora usah ngladeni wong ngono-ngono kuwi. Dalane kono dalane. Terak eh. Wis. Nyapa nggone ning kene guling gek ditinggal. Nek guling ni berarti yo ora ngadeg. Aku ki yo ngerti lho wong genah yo guling kok ngadeg. Yo guru-guru coba tuan cemplok karo Wanto. Terus wonge yo setengah jarak ngono ki montor ku macet. Tak guling ni pisan. Gak sih kok tekne to motor mugi. Sawang-awang bungkuh piye nyang pondok tak. Srek sembarangan ya. Wis to ndak usah disusahi nek aku ki lho ning kene. Ye. Maksudnya aku ning kene, kene jak omong-omongan ngono lho Mas Teki. Mualah tak kira lek nyai harapan ya terus enek aku ngopo mau di mejemplak nek aku ngono aku yo rada cara semangat hidup ki eneng ngono lho. Yang lain. Jajare pas ngene iki gampang mungkin metuwo. Gampang ngono. Gini wis tak omongi to akhir-akhir iki wis ndak gampang. Tapi yo piye nek aja susah-susah. Ini aku iki lho ngono. Adine. Paling sampean iki wis piye ngono lek nek isin arepmu. Kok isin ora isin aku ki mek maksude mengki enek sing jak omong-omongan ning kene ngono lho. Iki koyo ngono mang tas kikiran koyo mong terus pendapat sampean ngono piye? Ya wajar ae lho, Bar. Ya wajar ae. Yo niki piye caramu ngono lho. Biasane nek cah wedok iki nek nggae cara sing ndak lembut ki mesti ngono kuwi. Yo lembut-lembut tau nyatane wong montoran ngono yo mesra-mesraan ngono lho cemplok karo Wanto. Apa yo males jawane. Yo iso uga. Yo wajahmu ki bojo susah ngono. Bojo lek susah. Nes. Soalnya masalah keluarga. Jumbo mora masalah keluarga nu rapi piye? Masalah keluarga.
Lah mangkane kuwi, mesti ki ndang diwisne piye ngono lho. Aja malah wales-walesan ngono mangga. Aku tibake kok apusi to jarenmu arep sontek darah tinggi. Iya jawabku yo manas-manasi ngono mbok mulo kabeh usahaku supaya mbok menawa jempluk sadar malah manas-manasi ngono. Mangkane kuwi. Ini iki nang ndine ku? Ya ndak usah nang ndine-ndi wong genah lagi panas-panase kok nang ndine-ndi. Ini iki ya kono nyamperi cempok piye ngono to. Nyamperi piye wong digowo antong ngono kok. Tapi kan sik bojomu to bar. Ya isik. Mangkane. Ki lah. Apa? Kocok. Ki apa mancing kocok iki montor nggone nang kono. Omonge tampan. Penak ya bar, ragamu ya ngono kuwi lho. Apa yang kamu apa sing kok tandur ya kuwi sing kok tuwae. Iki mung sapa sing ndeleh? Aku. Kono, di sisih ning kono. Yo penting. Di sana kono. Yo awake dhewe ora usah ngubris wong putih mulus jereke. Awake dibudal. Heh. To, panto. Apa bar? Aja macem-macem lho. Gak. Iki sik bojoku lho. Iya saiki delokes dadi anak negara lho iki. Lho. Mantan diurusi panggal negara. Meh mantan lek wis cul yo nek negara. Kembali lagi. Disisihne kuwi. Iki pring iki disisih. Apa iki ngene-ngene iki? Disisihne. Penting belas iki. Ganggu pemandangan ae. Ati kula ora roh pra. Padha. Yo. Empani lho. Eh. Siapa dia jenengmu? Panto. Panto. Ngono jereke yo ning omah dinge nek kabar sangko bu guru dibae tenan to blo. Awakmu tas mlebu ning omahe telas ora metayeng. Yo nyapa? Cek to bar. Ki cetane piye kok aku kok sempare kenean iki? Critane sing tekok ki aku. Ki piye critane ki kok iso awamu gandengi cempluk-cempluk ki bojoku lho. Iki piye melu gawe dalan nek negara lho, Bang. Iya lek dalane nek negara, tapi cempluk ki bojoku nyapa kok gandengi? Masa ki nek negara? Ora iki nekku kok negara. Lah makane kan tak jarene lewat dalan negara. Iya, tapi iki masalah bukan negara, iki masalah cempluk ki kok gowo ge bojoku. Iya to, Bro. Bojo saiki lek engko mbuh karone laku ki apa sik kok anggap bojomu? Hah? Iki piye lho? Awakmu kalau sing orang anggap aku bojo. Lah kowe iki apa tanggung jawab? Sebagai seorang suami itu harus tanggung jawab. Lah kowe tanggung jawab mundi ning anak bojo? Ndak tak omongi, tak omongi aku wis kesel. Ndak usah kukur-kukur. Wong awakmu kok arep dijelasne mending nang sedise ngono kuwi kok. Percuma, ora perlu dijelasne, wis cukup. Eh, percuma apa lele awakmu ngene iki nyatane yo karo wantong ini? Yo bene to, lah awakmu iso nyelatat teko ngendi-ngendi ya aku sak los kuno nyapo. Nyapo kowe cocok-cadung karo aku. Wong piye bro, aku kon piye ngene iki? Aku tau meneng awan, tenang ae. Karone ganteng awakmu kok karo timbangane. Kowe. Yo krungu tapi kowe iki bojoku lho, jan bro. Sing ngomong bojone lurah yo sapa? Saiki sik bojomu tapi engko mbuh. Ya kuwi lho Mbak, tubruan nae. Tubruan tubruan modele saiki ngono modele anak gandengane. Ngono nyalahne aku mek golek kambing hitam padimu. Wong dhek yo ngono kok kelakuane padha ae kok. Ya bene sak sirku. Kok iso sak sirmu lho. Ora lho kuwi kuwi arep nendi kok internet iki ke? Dipasang kupinge, aku arep ning pengadilan agama arep gugat cerai awakmu lho. Iya ning pengadilan agama bah pengadilan apa tapi seharusnya awakmu sik karo aku nyapa kon ngeteni kene anggrek barang iki lho. Ya terserah lah aku arep diterne